Matur sembah nuwun ya, Nak. Ya diaturi tindak nggondak wektune selak entek panjenengane ora iso ngendikake bab-bab sing wigati tumraping penonton ya awake dhewe sak kanca. Lah iya. Mergo kanca-kanca wiyaga kuwi ya butuh siraman rohani. Iya. Ya pancen ngono ya, Mak. Kudu disiram rohanine men padha eling karo sing gawe urip. Ya. Ngucapake syukur karo sing gawe urip dene wis diparingi rejeki ingkang melimpah. Amin. Ya wajib ya, Mak. Iya. Yo diaturi anu jumeneng lenggah madhep para penonton kana, Nak. Ya, monggo. Diaturake. Klintang-klintang numpak androng bel klingklong. Ya, monggo. Nggih, ya Mbok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Nyuwun ngapunten ya Cange. Nggih. Nderek sowan melih. Mboten napa-napa, Pak Kyai, mboten napa-napa. Krana ya kula pisan ditimbali kalih Pak Duwi. Nggih. Dalam rangka syukuran lemuni. Syukuran le hasil dadi anggota Dewan Melih. Nggih. Kok niki wau oleh ngendikane yu Cangik lemuni karo peresmian Kampung Kentongan. Nggih, saking Bapak Kepala RRI Pusat. Oh, nggih. Berarti kampung niki kebak Kentongan. Ya sak tutuke barang. Oh, Kentongan iki nggo tutuk. Nggih nganggo no ya. Terus sak tutuke lah ya cetha sak tutuke. Apa ya mung Kentongan tok. Nyatane Kentongan tok ya kapiran je. Nggih lur. Nggih to nek Kentongan tok kan kapiran. Nah, nggih. Lah Kentongan tok niku nek misale wonten bahaya wonten terus arep nuthuk nganggo napa, nggih to? Lah nggih, wong ora bahaya wae Kentongan ki ya butuh dituthuk sih kok. Ah, nggih. Butuh dituthuk. Nggih. Mula jenengan nek kepengin ra dirasani sinden, ora pengen dirasani wiyaga, mengke ya ditambahi lah. Ngewangi jenengan iki lho aku iki. Ya ngewangi jenengan, matane mbeyuyut ndak bengi melek. Ndelok jadwale ra lere lho jenengan iki mripate do mbeyuyut. Kula ngantek kalih cah kula niki gerendengan. Wah, hebat lho ya Cangik dituweh tenan. Ning kae ra tau seneng blas. Ha piye bengi nyambut gawe awan wis mesti bangkong, cetha bangkong iki. Lah nek ora ya remuk ae to. Nggih. Awan bangkong. Ya bener kok ya turu kula nek. Lah nggih jelas beda karo kula. Kula iki ora tek sugih bengi ya temandang dela ning tetep awan isih. Lah iya ta. Wis iki temandang niku tahajud napa-napa? Lah iku kan fake dhewe-dhewe. Oh. Dadi nek tak critake nang ngene wong sing ra fakula, ra tekan pikirane tak omong. Pokoke temandang ngono wae. Iki kula temandang dela awan santai. Dadi selo ndelok acara kok selo ora ana agenda. Nek kula mesti iso mancing barang. Nek ngejak yu Cangik ora bakal iso mancing. Tunggu ngono kuwi kok ya engko bengi tugas. Dadi penak kula asline. Nggih. Ngene iki lho urip ki asline. Ya kula syukuran tetep. Kelas kula mbayari nang angkringan. Iki kelas kula. Enak ta? Nggih. Ane mbayari nang angkringan niku malah kajen lho Pak Kyai. Kajen banget. Kajen bayari kanca 15.000 5 pit. Bali sik ya, Bos. Wah enggak bener jenengan. 15.000 jenenge Bos. Bener yo jenengan. Muga pangkate. Aku lho mbayari tangga
wis rada suwe entek 4,5 kok 12.000. Ming entek 4,5. Seprene isih nyeluk bos kok saiki. Wedan pangkatku geseh. Wingi kiai saiki ganti bos. Paitan 4,5. Kula hitung le nyeluk bos karo 4,5 luwih akeh le nyeluk bos saiki. Ketoke wis 6.000 pira ngono tak hitung-hitung kae le nyeluk bos. Ya, sithik-sithik entuk anu to nek akeh duwite ya sedekah duit, nek entuk pari sedekah pari. Ya, entuk kesenengan sedekah kesenengan. Betul, nggih ngeten niku. Mula niki gandeng warga ya butuh kesenengan gitu. Ya ora kula terus sing kon gedebus kok ya. Lah apa ya kula omong terus iki nggo ngopo iki 10 iki. Kula tak leren dela. Nggih. Gitu terus niki muni sikik terus engko teruske meneh ngeten. Oh siap. Ngasip, kula tak leren dela. Engko yo cangik lah ya apa ya kula yo arep ndelok barang jaya ning kene. Karepe Pak Burhanuddin kon nembang. Ya ora apa-apa nek linggo nang kono lenggah nang kono ora apa-apa. Ya. Nek nganti rada kepiye, ya. Mergo kiai iki kudu tenan, lurus nek ndelok sinden joget terus malik. Iya, Mak. Nun sewu nggih Pak Ustaz. Joget wani pira? Orang sida kok wis kon joget. Lagi wae ngadeg lho. Ki ya termasuk anu Pak Ustaz niki termasuk dunyane saya elek, menungsane ya saya elek niki. Kok aku lho? Wong kok karo Pak Ustaz kok ngerti wani pira ki njur anggepmu? Lah nggih, lha kula lagi timik-timik kok joget lho. Langsung ngoten niku. Oh ya ora. Sing elek sapa nek ngono kuwi? Lho ora ana sing elek, pancen ya sindenku kudu joget. Pak Ustaz mengelingke, Pak Burhanuddin mengelingke. Nganggo joget. Ora apa-apa. Nggih, paling mboten rak assalamualaikum ngoten. Kok malah joget lho. Ngoten niku. Berarti elek ora iki? Apik. Sembrono ora. Iya. Nah, kowe kudu. Nggih. Enggak. Gubuk asmara, Pak. Eh? Gubuk asmara? Oh, sing ganti aku cah. Ketularan apa? Apa? Ketularan. Iya. Ketularan. Ki ya akeh banget nawala saka apa jenenge iki? HP iki sing nyuwun. Oh iya. Salah satunya ora tak waca kabeh. Ya sapa, Mak? Pepundenku, Pak Tumiyono. Oh iya. Sing anu Direktur Utama Perwita Karya. Iya. Di nyuwun bajing loncat engko Mbak Ayu sing kepareng nyekar. Oh iya, ngono ya, Mak. Iya. Ya piyayi ana ning tresna karo budaya. Ya. Pendak sasine pendapane wayangan. Ya. Matur sembah nuwun mengko diaturi, Mak. Yo, gubuk asmara sik. Ya. Nggih, ngagem bawa mboten? Nganggo komplit. Yo. Kae ya termasuk dunyane elek wong elek kae. Nyingkar nyingkur Wiwitane nyingkar nyingkur neno lingsem yen mutan neno lelampahan
tulus nadyan ingku buk asmara. Ya, mangga. Ya. Yen liwat aku kelingan kubuk kae yen aku lereng pengen
diaturake gubuk asmara. Ya, ngono ya, Mak. Sepirang-pirang sing keparang diulung iki ana sing nyuwun gending Banyumasan, pesindenipun saking Cilacap dilalah pas ora menyang no. Ya, bali neng Cilacap. Ya. Terus iki tembang kangen saka Pak Leo Angkringan. Oh iya. Pak Burhanuddin pun ngastara kok dereng. Nek mpun kula caos rek niki rek akeh banget iki lho. Wong kok tak kira arep ngedum rokok ora ana. Iya, rek ling maringi Pak Leo akeh banget iki. Nggih niku wau kula ya weruh. Nggih. Mula bener ya cangik iki ya sehat karo lemu lah ya jamune ndak bengi rek. Rokok ngono dadi ya pengkoh. Lho, kok hubungane rek napa kalih awake lemu niku? Lah ya mbok menawa jamune to niku ki. Wong ndak bengi selodorane rek mok grubyuk saka mburi. Wah ampuh tenan. Nggih. Niki nganti turah-turah rek sak ombyok. Iya. Kaya iso marai lemu. Ya paling perkiraane Pak Ustad omben-ombenamu gas rek. Ya ora. Nggih. Niki wau jan niki kula mong sindene jenengan iki kula mong. Gendeng sindan iki profesine nyuwara karo joget. Piyambake tindak ngadeg terus ten iki kula omong ngemong niku joget lho. Iku malah nyemes kula muni mah joget donge uluk salam apa piye ngono kurang ajar to tak pikir-pikir iki. Dimong sing malah ngeles. Nggih. Kula ki arep uluk salam ki ragu je asline iki iso jawab apa ora engko ya aku ya ngono cuma iki. Kene iki tamong mah ngeles. Nggih niku pancen rada kurang ajar niku Pak Ustad. Iya. Niku sinden bermuka mak lampir nggih niku. Iya. Galake ora jamak-jamak nggih. Nek ya wis iso ngaturake gubuk asmara ya karo ngeles Pak Ustad bareng. Alhamdulillah nggih kula ya seneng. Warga nika ya seneng nika warga. Ning seneng niku wau kula krungu grenengane sing rada mburi mbok ya anu nggo nguripke wong sing do ngantuk-ngantuk kei tembang sing rada rancak-rancak. Rada rancak pripun? Rada keras ngono. Ah, rada sing piye ngono kae lho. Oh, ora ngamen gending-gending rada tumuwa ngono kuwi. Nek rada tumuwa gending. Heeh, jelemune lagu kuwi iki lemune omongane wong radong ki tumuwa. Gubuk asmara kok tumuwa? Ayo omongane wong radong ya ditampa wae njak ngomong wong akeh, Dik. Gubuk asmara niku lagu sakniki kok rada temu apa pripun? Lagune sakniki ning cengkoke kan terlampau halus. Oh, ora ngoten dadi nganggo cengkok sing anyar. Iya. Cengkok sing anyar. Ya coba, ya dirada dijedet-jedetke sithikno. Ya, ayo Elisa, tumrun Elisa. Ya. Ora ngono to, Sim. Nggih, nun sewu nggih Pak Ustad. Nggih. Niki Kak sing keras-keras niku sik pripun to? Ya wis pokoke anggur kuwi rada keras. Oh ya, anggur kok keras to? Muni anggur ora. Anggur ki mblenyek ya. Apa? Keras ki watu, kuwi keras. Anggur ki mblenyek dipincet ngono ya kaya telek padha. Kaya telek piye? Iya, kaya telek maksudnya kaya telek. Iya. Enggak keras, keras si watu. Nah, atos. Karo sing rada sopan ning ngarepe Pak. Oh, nggih, kula kita sopan nggih, pangapunten nggih niki. Waduh, mancen niki kula niku dasare rada petuk. Dadine nggih di ngapura mawon. Nggih. Batine Pak Burhanuddin ki mesti iki wong ngopo? Nyandang Jawa kok omongane itu cepat. Iya, ya wis ben apa-apa. Ya, kowe ngaturke pamundhutane Pak Leo iki sa. Napa niku? Tembang kangen Oh, maksudnya. tembang kangen. Oke. Wow. Ngangge bawa mboten. Nganggo bawa. Oh, nggih. Men iramane rada keras kuwi karepe Pak Ustad ana sing grenengan mbok sing rada keras-keras. Iya, ayo ngecor. Ayo. Mangga.
Jaturu sore kaki nyuwun pangapura karo Pak Ustaz niki soalé blasteran Pak Ustaz tadi inggih kula blasteran dados kula niku blasteran gembel karo wit apa gebas wedhus nek jare Pak Senone kuwi ya aja tak omongke wong kowe iki tak apusi kok tak omongke gua aku dukane Pak Ustaz ngurusi dene kok kurang ajar blasteran gembel ro gibas lah ya dosamu ta beratine hah dosamu kuwi ne beratine ora pareng menungso wedhus ayu-ayu wedhus wedhus iki ya ana sing ayu kok ya ono ya wedhus iki pipine nek ndi oh ning ya ning kene ne lah lah ning endi mburi kok iso wedhus kae mesti nek ngambung mesti mburi oh iya ya kok iso ya bener tak ambung mburi aja kowe lah lega kowe patrape kaya wedhus menungso kowe lho kowe iki menungso dudu wedhus karo dalang nek patrape kaya wedhus kuwi lah ya attitude kuwi lho ora apa-apa aku wedhus patrap aku wedhus ra apa-apa sing penting aku iso mbayari kowe wah bayari omongane ning angkringan angkringan iki kelase beda yo Pak Ustad yo paitan papat 4.200 makasih bos lah iya wi Pak Ustad nek pas seno yo mosok angkringan yo munggah setik ben dina wayangane masa nek nyuguhi yo mung sop-sop loncoman ora wangun yo nek daging-daging wedhus po piye njajake wiyaga njajake sinden ning restoran mewah ki ora bakal di matur nuwun ya bos ora bakal iya ya liwat ngarepe tanpa noleh ming ngelapi cangkem ora krasa nek sing bayari aku mongko iya ning angkringan ya berarti wong ning angkringan jajake kanca-kanca sing nganu do ning angkringan kuwi telas pinten Pak njenengan sementen pun mboten sah bayar wis tak bayari ora ketang mentek 1.200 sih aku arep lungae makasih ya bos ya wis gila kajen ya Pak mban jajake sinden len jukuk mbungai kudune es teh men jupuk jus apokat ngono ayo ngono soda gembira sanane iki lho sing ngrebab senengane soda gembira jupuke awak ngombe ora apa-apa bose ra ngerti carane ngombe soda gembira ora iso kok apa soda gembira akeh susu kei sirup kudune di naik soda lo dudak ora kuwi dombe dhewe-dhewe lho diombe dhewe sirupe dhewe susune ro sirup disendoki sendoki kok diglontor kok dikopione weteng ayo waduh tenan padha wae bareng ngono terus ngene iki ngapa kowe aku ora gembira-gembira ya angger utangmu sah ya gembira iya dewa nganglang jagat iki ya termasuk suluke Njeng Sunan Kalijaga suluk Kanjeng Sunan Kalijaga iki ngelmune Njeng Sunan Kalijaga aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat kuwi suluke Njeng Sunan Kalijaga nalika mulang karo putrane Njeng Sunan Muria kuwi ora piye Pak Ustaz kok ngerti sejarah barang lho padha kok cerdas utekmu utangmu dasmu ya aku gumon sebagai murid ya aku gumon ngerti sejarah nek ora sing nyuwara kowe wis tak vonis wah ya ning gandeng kowe iki wong blasteran omongane ting percotot ora masalah lah apa basa kramane utek ki apa pikiran bahasa Indonesia ya wis pokoke pikiranmu oh iya aja utek-uteki kasar oh iya oke pikiranmu ngono arep uteke kaya ngene iki sing goleke sandang panganan kowe ya iya jelas bosku padake dasku wah apa
Ndasku ben ngarepku. Senajan aku brutuh kowe ndasku. Bener? Bener. Ndasi pengarep kok. Pengarep. Heeh. Dare wis adong wis ben. Dek ben kae malah ngunek rektore ndas kampus modal. Yo sing yo ya apa-apa. Sesuk dibenerke sing pendenge. Ya iso tak aku diulang ya ora tau nggatekke kok. Iya. Nyangking bokor kenca nane ulangane Njeng Sunan Kalijaga iki terus lagu gundul-gundul pacul kae. Oh, gundul-gundul pacul. Itu juga pacul. dalem apa jenenge iki artinya dalam sekali. Oh, ilir-ilir. Oh ya ilir-ilir tahu. Oh iya. Nek ngerti artine takono Pak Ustaz. Lah kok ora takon kowe? Jare dalang. Dalang mudal-udal biwulang. Berarti ne takon padalang sing bener Pak Dalang apa Pak Ustad? Oh Pak Dalang jare Pak Ustad. Jare Pak Ustad Pak Dalang sing iso jelaske. Soale Pak Ustad yo ora aduh. Wah, padha wae. Dadi meng lempar-lemparan. Yeah. Isi sandang kelawan pangan yo wong meleksa barna rimo ya mangga tembang kangen dados yuk.
ya sing dikarepke ngene iki mau no. Iramane sesek iki mau ya ento. Ten kendangane ya iso nyelikke tenan. Tak tundang. Gendro. Iya, kuwi ya termasuk zamane saya elek, kowe melu saya elek. Ora ana ming pisan iki nek aku arep melu apik nek. Iya. Nggodukane. Ya. Mbak Anting, monggo Mbak Anting. Ya. Jumeneng Mbak Anting. Amit sewu karo Pak Kyai. Ya. Assalamualaikum Pak Ustadz. Yeah. Nganti lali. Pripun kok merengas-merengas? Sik Pak Burhanuddin nganti lali. Assalamualaikum Pak Ustadz. Uluk salam menjawab itu sama-sama mendapat pahala. Panjenengan lali ming. Iya, iya. Kok malah guyang-guyu Pak Ustadz? Aja tok bebeda mengke wae kuwi. Mangga. Nggih. Dibawani Camping Gunung Madura, Mbak Anting. Ya. Madura. Gagrak Madura ya. Karo ki cara Madura keruk. Oh. Kembang baik madari senang. Nggih wonten Pak Kyai, penonton sing kudu disiram rohanine nganti resik nika. Sapa Mak? Ki Dalang Surana. Iki ora ming diresiki digebek kudune iki. Ya iso lho, Lek Surana insap. Saiki lek insap. Insap armune piye? Umpama Solo Lato kae malaikate ming. Dipaido pisan. Ya. Monggo.
panas ojan Ojan. aleng-aleng aleng Sing kok dadi ngayu jan barang. salah Aleng. salah ya Pak De Ayo benerke. seko panas ojan Heeh. Aja dicampuri Jawa sing kok iku Salah. sing kok Jawa. Aleng. salah panas ojan lengaleng sayang Ah. Cepi gunung Ya, mangga, yuk. Misowa capek gunung sayang. Wagu ya, wagu. Ya. make bineka laben Make binek kalaben lake make binek kalaben lake. Iya. Ya apa kuwi? Kuwi basa Madura kok no. nek ten mriki napa Pak De Ora ngerti aku. Pak Ustad lake niku Wes. Saedan. lah kok ndak pareng ngerti kula Pak De Ndak mareng urung umur. Sesuk tak kandhani nek wis gedhe. kula pun gede kok Semester 4 tok gedhe kuwi 19 taun. Sekolah sik sing apik. Inumane sing banyu sing Inumena son barse barse inumane sun bersih inumane banyu bening ya nek nang kono ki omongane bersih ki bening. Oh iya ya. Mangga. Pak De Eh? kula sungkan nek arep joget Ora apa-apa. Kowe anggere lamit-lamit karo Pak Ustad kelamit. kula jenenge joget amit nggih Pak Ustad tapi kula nek joget kalih cincing e pripun Pak De Ora apa-apa. Pak bapak iki wis kaya ngono kuwi wis dianggep nek kaya sing rohanine ora kuat, batine ora kuat. Weruh kowe cincinge wis do mbungahi. Waduh. Lah Pak Ustaz wis ora disama. berarti kados Mas Keswan Heeh. Itu. Dadi kowe itu ada kowe bisa mbedakake batin sing kuat karo batin sing ringkih ki. Iya. Ora bakal kenggo kaya ngono. Embane kaya nek nggon wayang ki begawan biasa kae mbok dibeda karo wong wedok ayu-ayu tetep ora pengen meneng wae tok. Iya. Mangga. nggih Eno. ki jaman berjalan lekengan puterane beda
kaya le joget ora los ngono ya. Nganu. Napa niki monitore pas kendhange muni mboten mireng. Monitore apa? Mik. Mik. Nggih. Ya sesuk kowe tata dhewe wae mangkat sore. Senengane diwaduli kok ya. Ha iki ketutup tembok-tembok iki lho nek Lenata son angel banget mau sore mau pancen gemrunggung. Iya. Oh nggih, kok jenengan mboten nata? Maksudnya aku teko dhewe kok nata son. Ora, maksudnya menginstruksikan. Nah ya aku ora ngerti nggone kok ngerti-ngerti ya wis teko iki mau kok. Iya. Mula nggon ngene iki pancen tukang son iso mumet ya lho iki mau sore isih mingar. Digedhekke bengung, dicilikke ora krungu. Iya. Ora iso los ya mak buangane. Ora iso mantul tembok kuwi ngrekoso. Oh nggih. Wis pokoke anggere kowe tetek wae. Nggih. Kowe nyanyi wae ra ketang. Wis ora apa-apa mangap-mangap tok ra metu suarane ra apa. Penonton ngertine wedan iki wah mikir kurang setho iki. Ya, mangga ya. Sekar bisa salah wau Pakde. Ora apa-apa. Mboten napa-napa nggih. Ora apa-apa. Isih sak kowe iki kulino salah. Iya. Mbak-mbake kae salah wis ora. Melu mayang lagi pirang dina. Heeh. Ya. Syukur bisa Sampun. Sampun Pak Ustad. Ya, Pak Burhanuddin asmane. Pak Ustad Burhanuddin. Lho, iki Pak Ustad arep joget. Hus. Iya ora joget yo. Nggih, nggih. Kula iki yo joget ning kan ning ruang khusus. Ngandel. Ngandel ora.
Heeh. Joget nang ruang ngene iki ora asip kaya. Ora asip sing jelas iki. Nggih. Mula sinden-sinden ki engko nek butuh joget lah kula ya ora tau weruh sih. Nang omah ra tau joget sih. Nggih. Ya dienggo anu penyegar. Dienggo penyegar. Nek cara omongane wong-wong sing ramutu-ramutu niku lek muni nggo vitamin ngono kae lho. Ning ya semen ya awor wong akeh kok ya. Nggih. Awor wong akeh iki rasah nuntut kesempurnaan. Ning ngendikane yu cangik lek muni awor wong akeh iki ajur-ajer ngono kae nggih ta? Nggih, kudu iso ajur-ajer pokoke. Iya, pokoke srawung ki aja membatesi. Nggih leres. Ajur-ajer iki napa to? Ajur-ajer iki pun ajur iso dijur meneh dadi ajer. Nek napa ajur-ajer niku, Pak? Nah niki malah balik. Iki jan ketoke ya jebul ya ora teksip. Mula kula niku takon. Kula niku nek tumrap kula nek pikiran kula isih iso nggo mikir, tangan kula isih iso nggo ngomong dikobahke, sikil kula isih dienggo iso nggo mlaku. Takon niku mboten wonten wektune entek. Ngelmu niku mboten wonten wates. Betul nggih leres. Ning ya delok-delok sing ditakoni. Nggih, Sing ditakoni iso ora, ngoten to. Nggih, terus waton ming arep mojoke wong. Cetha ra iso takoni. Padha-padha bluk. Ngawur. Nggih, wah. Matur sembah nuwun, Pak. Nggih, Ustaz. Iya, iki mau ya ora ketang kaya ngapa sing jeneng pertunjukan iki ku mau keindahan. Mula nganggo joget barang ki men indah disawang. Nah, sing joget ya men sehat. Nggih. Ya wong joget ki bagian saka olahraga. Leres. Olahraga iki ya didhawuhke karena njaga kesehatan niku ternyata kudu. Mula kaya jenengan iki ya kudu olahraga. Kula tau maca teng buku niku wong nuwun sewu yang menjalankan sholat niku nih setiap gerakannya itu ternyata ada olahraganya. Ning ming maca. Pertama niku ora terus langsung, Pak Ustaz. Nggih. Boko sekedhik maca, ngapalke lafale nek ana sing lali bar niku menjalankan. Nggih. Nek ujug-ujug terus cingklik ngoten niku ya sok ora apik kedadiane. Mengke jelek. Jenengan wau kan ngendika muni tau maca. Nggih. Lah tau ki berarti wis kedemben. Empun suwe. Lah ampun suwe berarti karek menjalankan iki. Nah, insyaallah. Nah, Kudu andeke kok ngandel. Soale nek wong mboten gelem maca, contone akeh nika tusisi nika. Lho, niku ketoke ora gelem memperdalam adan baradan iku salat sunah. Sunat sik ning dheke wis salat ngasar. Bareng bar komat, lho, aku wis ngasar. Kancane niku jenenge ra mboten dong. Nggih, niku berarti ra maca niku. Wah, kudune kan belajar dulu. Ra maca. Wis dadi sing maca karo sing ra maca padha iki berarti ketemu. Kena meneh. Padahal ngeten yo cakange. Sakjane anane Gusti Allah niku gawe per taun ora munda apik tapi malah munda elek. Iku dunyane lho. Nggih. Taune karo dunyane ora wong-wongane, nek wong-wongane dipersilakan arep apik apa elek monggo. Ning dunyane karo taune itu ora munda engko akeh eleke, akeh eleke, akeh eleke. Sebabe napa? Ning kono iki ana rahasia Gusti Allah niku pengen mujudke janjine sing jenenge dina kiamat. Allah niku rak wis tau janji bakal nekake utawa bakal ndumadekke Dina akhir. dina akhir utawa dina kiamat. Lah nek donya lan taun iki saya engko mundhak apik, rak mah ra sida kiamat. Apik kok kiamat. Kan ra dadi ngeten niku. Mula saya engko donya lan taun iki saya elek ben supaya janjine Allah mujudke dina kiamat ki hasil ngono lho niki. Lah saiki karek wong-wongane. Wong-wongane ketemu taun sing mundhak elek iki arep melu elek. Apa namanya diri tetap eksis le apik kan ngeten niku. Ki do meneng wae krasa kok ya kayak kidoen ki.
Rasa doen wis mulai bingung saiki. Satu kata dua patah kata saka Pak Ustad mengko terus ditutup karo Mbak Ayu. Ya monggo Pak Burhanuddin. Paring pangandikan ingkang kagem sangu para lenggah, para sutresna budaya. Ya. Matur nuwun. Engko ndak selak wengi. Nggih. Pokoke kahanan kaya keten iki seneng ya seneng ning aji. Nggih. Ya tetep kita nglungguhi le dadi kawula. Kawula ki nang donya ora bakal suwe engko kudu neruske laku pindah ning alam pemburine. Gek kamangka nalika pindah niku sangune ora ana liya kejaba mung ngamal. Dadi aja ming dintekke nggo golek dhuwit, wong dhuwit sesuk ora gegawa. Iki ming sepatah kata. Sepatah kata. Ngerti ya mau rasah. Aki nyembere nang aku terus no. Ya kabeh. Kabeh niku aja mengkur mari mati golek dhuwit wong tuwas ming ora digawa. Tetep gawe ngamal. Ngamal niku ngapiki Allah, ngapiki sepadha-padha. Nek sing muslim le ngapiki Allah nganggo salat. Terutama wiyagane iki pokoke salat tok. Nek kon zakat roh haji cetha ora metu. Wis jelas ya sisi cetil kere iki jelas. Timbang niku nek zakat haji mung ngenteni yu cangik jajal engko metu apa ora. Ning dinteni niku nggih. Terus sing nomor loro ngapiki sepadha-padha. Ngapik padha-padha niku diniati ngumawula ning Gusti dadi rasah nuntut kesempurnaan saka wong-wong utawa saka sepadha-padha sing kita apiki. Sebab ya engko kadang kala ngapiki ning balesane rapik ngene biasa. Iya apa meneh karaktere akeh semene iki mestine ya akeh. Ora iso wong akeh semene karaktere sitok kan ora iso. Mesti karaktere pepak. Dirurui uluk salam len jawab Jawa. Wong ra iso masalahe. Nih, Assalamualaikum. Ngece, ngono ya ana sing ngono. Ya ora usah nesu njak ya maklum njak karakter wong ki pepak ngono lho. Dewe-dewe iki. Wana sing nek jak omong ra semaur, ya ora usah nesu. Wong pancen sing jak omong ki lagi budek ngono lho. Wilayah mesti to kadang jak omong ra semaur, kadang dirurui ning kono ra semaur, ning kita sok lara ati. Wis ngetokke abab sing dirurui mantuk kowe ra iso apa meneh kok mangap lho muni ngono kuwi. Kuwi berarti nuntut kesempurnaan marang wong sing kita apiki padahal kleru. Nek ngelmu jeruk wong kita apiki niku mung sekedar nggo golek keuntungane saka Gusti Allah. Dadi nek cara petani iki sawahe. Nggih. Iki sawah-sawahe iki ditanduri men apik sesuk sing ngekeki panen sing kana ngono kuwi. Iki nek ngono kuwi tentrem kok ya lho saiki muni ibadah ning butuh balesane wong liya dadi ya wis dadi wong do ora dipalesan kok diarep-arep. Nggih. Leres. Nggih to sing dipalesan rak Gusti Allah. Mula do golek balesan ro Gusti Allah niku kelaku nggo para tamu kabeh kae ning nek Wiyagara Sinden ya ngarep-arep balesan saka yu jange. Niku padha karo nganu lho Pak Ustaz, padha karo wong melakukan salat. Nggih. Niku melakukan salat itu hanya satu yang disembah. Nindakake dawuhing Gusti, nyembah marang Gusti. Ning sakniki akeh wong salat sing wedi kecemplung neraka, pengin nyemplung swarga. Le nyembah karo Gusti lali. Salate mung mergo pengen kecemplung, bukan pengen nyemplung swarga, ora wani kecemplung neraka. Lah niku kadang kula ya sok ngoten niku. Wonten lho sing wah saiki salat, mbangane esuk dobong. Ah niku. Berarti le salat niku wedi kecemplung neraka. Nggih, nggih bener niku nggih. Ning terus lali le nyembah. Lali le nyembah. Ana sing kecemplung swarga. Nggih. Mbok salat sesuk ben nyemplung swarga. Swarga. Wong saiki wis kaya ning neraka. Nggih. Ora jenengan kae wong-wong kae. Kan kae rasane wis kaya ning suwe-suwe wedi malah. Kan saiki gandeng rasane wis kaya ning neraka, tak salat sesuk ben kecemplung swarga. Nek ngono kuwi terus piye? Nek menurut
syariat agama sing rada jero meksa isih diolehke. Oh, tesih dientukke. Tesih dientekke. Ati jenengan salat ngibadah liyane teka wedi neraka meksa isih bener. Jenengan salat ngibadah liyane arep golek swarga meksa isih bener. Jenengan nyambut gawe niki niyate pokoke golek swarga meksa isih bener. Sing ra bener ki salat ning teka arep golek lan nginceng anake imame kuwi ra bener. Ora bener nek niki cetha kaya. Wiyaga mempeng-mempeng banget ngeten niki kudune sing bener nyambut gawe ning jebul nginceng salah siji sindene iki ora tek bener. Ya ora tek bener walaupun sindene gelem. Iki lho ning ketoke sing gelem sing pojok entok nika. Ya wis pokoke ngono kuwi ae. Iki wanti-wanti kula, ayolah sing rukun sing sayuk, rukune warga masyarakat niku niate arep golek swargane Allah ngono wae. Nggih. Wis ora kok arep bengkerengan gara-gara dipaham beda terus do bengkerengan. Sing ora cetha kaya negarane nggone dhewe sing saiki ngaten iki rak do ora paham ngibadah. Ning pahame mengedeke gendera dhewe. Niku wis ora bener wanti-wanti kula niki. Monggo sing rukun apa meneh warga masyarakat Bantul lan sekitare ana huwak-huwak, fitnah-fitnah maupun liya-liyane rasah dirasake sing penting muslim non muslim sapa wae rukun leda tetanggan karo leda paseduluran. Amin. Niki ingkang dados satur kula monggo dipun terusaken muga-muga wayang dalu niki keberkahan saking Gusti Allah. Amin. Lan uga warga masyarakat tansah dirahmati kalian Allah. Amin. Saya jembar barokah rezekine, sehat waras awak lan atine, uga bejo slamet donya akhirat. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, wah. Nyenengke ya, Nak. Ya, ya Mbak Ayu. Ya jumeneng iki saka panjenengane sing nyuwun lumantar WA no. Iya. Nyane Pak Tumiyono Dirut PT Wijaya Karya. Oh iya, salah satu BUMN di bidang konstruksi. Oh iya. Nyuwun bajing loncat. Kegem kekeremanan panjenengane Pak Tumiyono iki bajing loncat. Iya, ngono ya, Mak. Ya karo wayang ya senenge rajamak-jamak. Dene aku lagi bali saka taman mini lagi nang ngebis wis dibel. Kalau mayang lagi gimana? Ndak ada waktunya, Pak. Iya, matur suwun, Mak. Monggo. Gunung sungkurulan sungkan
Mangga, ya.
suwun Mbak Ayu. Ya, wis paripurna nak. Ya. Iki apa jenenge iki? Tasakuran gelar budaya lan sak piturute bengi iki wis kelakon. Ya, tekan wanjine bar rimbuhan ya mak. Ya. Karo apa jenenge iki le menggunakan kentongan ya distitekke tenan ya nak. Ya. Mergo ana bebaya, ana maling, ana kesusahan kuwi iso ditandani nganggo kentongan. Ya, mula penjari Bapak Kepala RRI wis ngendikake yen to Kadilobo kene dadi kampung kentongan. Ayo diteruske nggone nglakokke cerita bengi iki no. Ayo matak dereke mak iya nggih. Sarta pawana teng ranu tresing karsa Sungkar somiwa dening kanyut
manisira ring Gusti Sidratagung Hawikramastu silat mrimeng jagat karana silan tondo kawisisaning bisana sono sinawung langlo pilkemasus tantun lampahing bodho jinantur tutur katela tula-tulat melat den paradya winusita ngupama pramniskara karana gyati nyang jaman purwa binarti tamelawata mangke tekap asraning gumita tan mrengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang murwengkata sebebyar dumadining wayang purwa Pulakan kondhane narik runtuting basa dumengku nampa surasa yen iraos saya karaos mulat jarira angrasa wani Ruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngilukaca temandati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sinrambun kaya jawapati ngrembyak dadi padhange kutu-kutu ora atoga bulan wana melu surutana pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garukune hanggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samarwangi Sang Hyang Arkasaya danusa inggil katon lar jagat wis katon mawon durunging keblat papat lor kidul wetan kulon sinare jagat kang samrudi byada rebut teja rebut kekuwung parandiri datan ana ing madani kekuwunging praja ing Astina ya ing Gajahaya ya ing Liman Benawi ya ing Kuru Janggala Panjenengan karinging gondang panjang kunjung pasir pamukira jinawi Gemah Ripah Karta Tata Turaharja Dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse tur tado kuncarane turta kasusreng Mancapraja lah sinten to wau ngasta pisanan ngadil Brodring Astina mrangkil cap dosa namaning Sang Nata dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duyudana ya Prabu Suyudana ya Gendari Suta ya Sang Dastratmaja ya Jaka Pitana ya Jaya Pitana Kurupati Tripamangsah Kurawendra ya Sang Nata Prabu Gandharya Resa Jogana kamadaning dampar ora mantra-mantra sipating Bathara Yayasan Hyang Bathara Kuwira diwaning kesugihan angge Jawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan ing jawi pepakan genggeng pasibane Purwadyabala para kawula menghamber mlabar yayah samudra datanpa tepi Dewa sangganing para anungan tumuling Brodring Astina ing sampun keparing nyerpepeh pindha sata metarangan suku janggo tependodo mabuka susi asawa mriko tawanane Sang Indya Mantri mongko parsane praja adedhaleming pawasa jenar Rekira Patih Harya Sangguni ya Harya Suman ya Trigantalpati Brodring Astina narendra ing Awangga ya ing Angga Sang Adipati Basuwarna ya Basusena ya Suryaputra ya Bismantaka Narendra Sekti kalintang jayaning perang bebasan tinata mendhat jira menter tinumbak bengkung sinuduh kutung mengkeraken pamungkasing paseban Kadhanata Satra ing tirta tinalarat Den Harya Kartawarma ing wingging andher mlabar sangganing para neka sami gantung pasisiran jejel riyel arep petopet pipit prasasat atau padengkul datan poso
La berkata Mosebo ing alun-alun Lambudak gendera rerontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi monting mangsa labu kaya kemegar bil jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing rangat kaya jatingal mangsa ketiga Palandine katingal tidul madane pasewakan negari Ngastina tanana baneke walang alisik nadyan gegodhongan rang ngubah samirana datar mampah nyarengi swara bendi menyemangungkung Kacena Brisana Tarsamedhar pangandika dadi kumangul jining pangandika sanata ing Astina Prabu Duryudana gegere kababaring lesan Longlong ramyang ningkang sasongko kumenyar